Aja mati tenan iki. Nyuwun sewu anak Prabu. Nyuwun sewu anak Prabu. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Mboten kateges kula ajeng ngisra negari Indrawati niku mboten. Mboten kateges kula ajeng ngisra negari Indrawati niku. Mandeg. Mandeg riyen. Nggih. Ampun. Ampun. Ampun, ampun. Madhep mriki. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Ampun, ampun, ampun dicabut. Niki jenggot leh kula ngingu 3 sasi. Lega. Nggih. Najan to sampeyan menika tinemu pepunden kula, tinemu pundhanipun Yayi Kresna. Ning sampeyan tekan negara Ndrawati, dudu teng negara Ngastina. Ora sagel dhewe. Nggih, nggih, nggih. Pendhita nek rupane kaya Walid. Bocah sembetengan. Niwang Sukmana mangadilinu we. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Ung bawana langgeng. Sinunggi datanawarat ora mengko dhisik kadangipun Kakang Garabaruci Dimas Harya Setyaki. Marmane jeneng para pekenira manira. Siadi Bima Kunting ya tambak yudha ingkang tak piji caket sowanmu nang ngarsaning sun. Marata diage tatanen barisaning para wadyabala sartane para kawula ingkang padha gantung siba. Aja nganti ingkang padha saur manuk. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Nunamin pasang Kalimantabi. Dina-dina ing lodoni dumawang tawang-tawang. Linepat ing tulak mandu Koko Prabu. Wanter Sabtu temu banget iku wetu Kanjeng Koko Prabu. Amiji tuwin paring dawuh dumateng ingkang rayi ingkang beruji. Ngrumaosi bilih derajat kula. Kula mriku ingkang dados abdi Paduka Gusti kula Samrata pramila sampangke kula boten badhe suwala kula ajrih menawi kula nampi tukanipun Koko Prabu Ndrawati. Pramila menapa inggih sampun boten kedhawaken badhe kula candhingga jimat lan badhe kula istanaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah nudun iki. Ya kadangipun Kakang Setyaki. Yen mangkono pakanan kang utama tindakna selawase urip. Kasinggihan. Namung dereng lan sasampunipun parang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep putu Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya kadangipun Kakang tak tampa ora lewat pangestuning sun wae tampan ana. Singa mulang jaya. Sampun sanget anggen kawula pundi. Dayani marang kasantosan gesangipun ingkang rayi pun Setyaki Koko Prabu. Ya nun iki. Apa dene Kakang Patih Udawa, Kakang Kresnengkara. Marmane jeneng para minangka dadi badal wakiling sun marata diage pranata tata rakit ingkang prajan negara Dwaraka atur marang panjenenganing sun. Aja ngasih karemben Kakang Udawa. Lah nun iki. Lunamen pasang Kalimantabi tinebine ngluduni dumawang tawang-tawang. Sinuwun para Ndrawati. Sewu lepat aturipun ingkang abdi kepatihan diageng pangaksami sinuwun. Karana radya randhat anggen kula matur. Nanging menawi paduka ndanggo bab tata raket ing prajan negaring Dwaraka tartentu sadaya tan badhe kuciwani. Para kawula samya sayek saeka kabeh luring nusa bangsa. Tuwin praja negari Dwaraka mendhaipun dumateng prating prajuritan ingkang boten kendhat kenya tansah gegladhen ulah kridhaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katempu parang muga tatentu boten badhe anggepuk unca Paduka Gusti kula Sang Nata ing ating kepatihan rembug kasawurna buktung semoga kabandhemna. Ya inun. Ya gawe bombong lan marem. Manah ingsun teka jangkep kang dadi aturira ya mung anggonmu sowan sartane anggonmu lungguh nang ngajenganing ingsun kok sajak kurang prayoga Kakang Udawa. Nuwun sewu seragam kula sesak sinuwun. Ndilalah kentekan menika kula wau. Iya. Sarudinulu ning atase jeneng para kuwi derajat patih.
Sebono ngersaning ratu mongko udele ketok. Nyun mangapunten. Nyun mangapunten ingkang kathah sinuwun. Ya ora dadi ngopo Kakang Udawa. Iya Nun. Nun mangke Kaka Prabu Balarama, Kaka Prabu Baladewa. Sewu lepataturipun ingkang rayi pun Sri Bathara Kresna kula tadhawadana krana kula wantun andhangutu nambagaken dhumateng rawuh padukan Kanjeng Kaka Prabu. Namung mugi rawuhipun Kaka Prabu Baladewa anggenipun para wonten para jenegari Ndrawati nganti mring karaharjan. Kaka Prabu Ya jagat pangestu Ngorwaya Upadara jagat Patindra Jaladewaku balatala. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Sri Bathara Kresna ya Yayi. Sekawit pun Kakang swananing para jenegara Ndrawati nampa pambagya rarjani siadi ya Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Slamet sawanipun Kakang Ranangan Swiji apa pun Kakang ngaturake pudya pangastawanipun Kakang bae kunjuka ana ngersaning Yayi Prabu Ndrawati Kresna. Kaka Prabu kasinggihan menapa ingkang sampun paduka dawaken badhe kula cancang pucing meni dumawing wijang arma keting mredaya saestu dadosaken cahya ner cahya daging rah kayiwanan. Mboten langkung mugi kaprayogan lenggah paduka Kanjeng Kaka Prabu. Ya Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Nun mangke sasampunipun aradi sekeca anggen paduka Kanjeng Kaka Prabu ngaso wonten para negari Ndrawati kepareng ingkang rayi pun Sri Bathara Kresna ingkang rayi pun Padmanaba kula nedya nungsung mawarta kula nedya nyuwun dawuhipun Kanjeng Kaka Prabu Baladewa menggah punapa ta sababipun wondene sengkan-sengkan datan pepoboyan menawi alih utusan gandheng sak kembaran agengipun utusan Ayaka Praja saking negaring Mandura. Kaka Prabu Mugya samangke paduka kestu paring dawuh kang tetela sakmangke kang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa. Kaka Prabu ya jagat pangestu Ngara Kresna kula wonten timbalan. Sewu-sewu luputipun Kakang nggonipun Kakang matur sartane sowan ana ngersaning siadi diagung pangaksamamu ya Dimas. Mboten dadosaken sawijining perkawis jeniatanipun paduka kadang werdonipun ingkang rayipun Padmanaba. Ya Kresna wonten timbalan. Yektine sowanipun Kakang iki ora saka karepanipun Kakang pribadi nanging sayekti ana ingkang nyurung kelawan mulganing kekarepanipun Kakang nggonipun Kakang kudu matur ana ngersani Yayi Prabu Kresna. Tulung ngari kapungkur pun Kakang nampa nawala saka ngarsaning kadangku para Pandhawa. Surasaning nawala ingkang den tapastani dening Yayi Prabu Darmakusuma ngandhake yen para Pandhawa rasuh meneh bakal nganake tetaning agung ning pasabinan praja negara Indraprastha. Kresna yen temengko pun Kakang dhewe tumuju budal sowan ana ngersaning para Pandhawa wedine mengko gek-gek pun Kakang kleru nampa atur saka kadang-kadangku para Pandhawa. Mulanane Baladewa sowan ning praja negara Ndrawati iki pun Kakang tak miterang sartanipun Kakang tak njaluk dawuh Yayi Prabu Kresna. Apa pancen Yayi Prabu Kresna uga nampa nawala saka Yayi Prabu Darmakusuma saka para Pandhawa? Apa perkara iki mau mung pun Kakang ingkang nampa sartane mung pun Kakang ingkang kapiji sowanku ditimbali dening para Pandhawa? Kresna long-long ramyaning kang Driya Laryawang Candra katawangan sumuk engkas katuritan lemot kapyarsaning rojit aram remeng driya
nawung kakawung nyawang wisesa jagat pangestu para wayah uga para jagat mangke Koko Prabu sewu lepataturipun ingkang rayipun Manmanaba diageng pangaksami mboten kateges kula badhe nyemoni dumateng menapa ingkang sampun paduka ngendikaken nanging panciestu sakmangke mboten namung paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ingkang nampi nawala saking kadang kula penyanyi Prabu Darmakusuma inggih kadang kula pun para Pandhawa ing Ngamarta mugi dados ning kawuningan Koko Prabu sakmangke ingkang rayipun Padmanaba ugi nampi nawala saking ngarsanipun Yayi Prabu Darmakusuma saking ngarsanipun Yayi Prabu Puntadewa surasaning nawala ingkang raka ing Ndarawati sakmangke kasuwun supados paring sakbiyantu dhumateng para Pandhawa nanging ugi wonten surasaning nawala ingkang pungkasan Pandhawa nyuwun sakbiyantunipun ingkang arayipun Sri Bathara Kresna ugi nyuwun sakbiyantunipun paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura sanes kok sakbiyantu tenaga nanging para Pandhawa namung betaken dumateng paseksenipun ingkang rayipun Sri Bathara Kresna menapa dene paseksen paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Baladewa walatala ya Kresna yen mangkono cocok yen mangkono padha lan apa kang pun Kakang nalika semana nampa nawala saka ngersani Yayi Prabu Puntadewa inggih kula kang saka kuwi ayo besok apa nggone pun Kakang bakal bisa nyekseni kan para Pandhawa nggone bakal miwiti nganakake tetanen agung ning Prajanegara Ngamarta merga gegayuhane para Pandhawa kuwi luhur Yayi gegayuhane para Pandhawa kuwi pancen ing tembe mburine bakal murakabi tumraping kabeh tanpa cicir sangganing para kawula ning Prajanegara Ngamarta. Mula lahir lan batin pun Kakang bakal nyengkuyung marang para Pandhawa nggone bakal miwiti nganake tetanen agung. Inggih Koko Prabu. Ya. Kula kang saka kuwi. Ngenteni besok apa bakal tumeka titi wancine digege mangsani delak wancine. Enggal-enggal wektu dina iki pun Kakang bakal ngandhi daya-daya Yayi Prabu Ndarawati bakal pun Kakang kanthi ning Prajanegara Indraprasta Yayi Prabu Sri Bathara Kresna sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nalin trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya kurdakura reka kiri-kiri Didemataring pasewakan negari Ndarawati lelku semanten jaga kertatanmu batatanmu sih nata ing Ndarawati nampi pangandikan saking nata ing Mandura Sang Prabu Baladewa wekasan dadosaken kanjeng rangka waju kanyujare wong ngaganten warja jaring wakeca nginanga durung abang itu durung wanjing dasaring pertala kasaru geger jaba piyang ngarsa takaping wong paseban pono amok apa to kang dadi darunane lambu ora ana gajah putri macaning wedhus saka wantilan kejawi amung maraptanipun pandhita ing Sukalima sang tapa Bregawandana nenggih utusan saking Prajanegari Ngastina ingkang mantun minggah mataning Datula Prajanegari ing Ndarawati
Nalika semanten pepeh pindha sata metarangan jejekitan sang tapa kandura karo kagat kang samya mulat mangrombeng para kawula kanca. Enek daya pinggir. Sinawati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumatambra kanggeng awita dedenceng-dencengan ya jagat pangestu wayah Bathara jagat nun mangke Koko Prabu Baladewa katengipun Kakang Yayi Kresnapa dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu
Tumuli kula nampi rawuhipun Bapa Penemban Durna. Mboten mangling ingkang minggah wonten ing Datulaya Praja Negari ing Ndarawati Kaka Prabu. Ya jagat pangestu Kara. Kresna kula wonten timbalan. Nadyan dikaya ngapa Bapa Penemban Durna kuwi dadi guru para Pandhawa. Inggih. Gandeng Bapa Penemban Durna iki dadi guru ning para Pandhawa mesti wayahe Prabu Ndarawati uga dadi murite Bapa Penemban Durna. Merga Yayi Prabu Kresna kuwi dadi pujangganing para Pandhawa ingkang tansah ngesuwi marang tindak saklakune para Pandhawa. Mula kang saka kuwi ala dikaya ngapa nadyan ta wong tuwa sithik akeh meneng ilmu ana ngersani Si Adi. Marata Dyagi Kresna dangunen sartane bagekna pijinen rawuhe Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Kresna Kang adiku. Inggih Kaka Prabu kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi gaya ora kurang kepenak Padmanaba. Nuwun mangke Bapa Penemban. Sewu lepat aturipun ingkang putra ing Ndarawati kula tadah wadana. Estunipun kaget setaning manahipun ingkang putra ing Dwaraka sareng kula nampi rawuh paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima rawuh wonten Praja Negari Ndarawati. Sakmangke kula aturi paring dawuh. Nanging saderengipun paring dawuh langkung rumiyin kula ngaturaken pambagya raharja mugia kunjuka wonten ngarsa paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Bapa Penemban. Kenthas waru gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas. Dadi alas dadi wana. Nuwun sewu anak Prabu Ndarawati. Menawi kula mboten matur ingkang kados mekaten mriku wiyaga kalian sinden-sinden do dadi damen. Inggih. Pramila menawi kula mboten matur ingkang langkung sora menika kula mboten badhe wonten ingkang sageti narabuka lan midhanget dhumateng aturipun ingkang Bapak ing Sukalima. Inggih, Yai Nanan inggih. Ngaturaken pambagya raharja mugia kunjuk Bapa Penemban. Samangke suwanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten Praja Negari Ndarawati mangke karahajan. Wilujeng miring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda cinaketna mring karahayon. Tuwin Yuwana Basuki sowanipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Pambagya raharja sampun ingkang Bapa tampi kunjuk damel pombong ing manah. Oh, mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun kang Bapa mugia kunjuka wonten ngarsa paduka anak Anggir Ndarawati. Bapa Penemban Durna sampun kula tampi mboten langkung kaprayogakna rawuhipun wonten Praja Negari Ndarawati. Kula naknan. Oh, sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Bapa anak Anggir Ndarawati. Bapa Penemban rawuhipun Bapa Penemban Durna mugia kinantenan karaharjan Bapa Penemban Kumbayana. Oh, menika Pak Prabu Baladewa. Iya. Sinten? Pak Prabu Baladewa. Lho. Teka mawi tembung Pak mriku dos pundi? Nuwun sewu. Nalendra mriku tah nggadahi bawa leksana, kedadipun celuk utawi dipun undang mawi sebutan Pak. Menawi mboten mawi Pak menika kirang sopan. Ngaten Bapa Penemban. Nggih. Ah nggih. Nanging mriku pasewakan. Nggih. Sing kandha nek mriku pasar nggih sinten? Lho. Nggih. Araharja rawuhipun Bapa Penemban. Pangestunipun anak Anggir Pak Prabu Baladewa. Sowan kula mangke Basuki Yuwana Widodana sambi kala tebih saking Rubeda. Cinakena ing Karahayan. Karahayan mriki ngono. Karahayon lan Karaharjan. Kula gabung dados tunggal Karahayan ngaten. Iya. Mboten langkung kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapak Penemban Kumbayana. Oh, sewu lepat aturipun ke Bapak samangke. Badhe dipun pidhangetaken lan dipun tampi dening anak Prabu Ndarawati. Inggih, anak Prabu Pak Prabu Sri Bathara Kresna. Kula nyuwun diageng pangaksami nggih. Jernyatanipun kula menika ngromasi kula minangka jejeripun tiyang sepuh. Tartentu kathah tutur cewek ing atur kula sakmangke badhe kunjuk wonten ngarsanipun anak Anggir Ndarawati kula nyuwun pangapunten. Mboten dadosaken suwijining perkawis. Ah nggih. Estunipun sawanipun ingkang Bapa menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Anamung sawan kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu
Duryudana inggih anak Prabu ing Ngastina. Inggih anak Prabu Jaka Pitana ingkang sakmangke utusan kalengkang Bapa ing Sukalima supados kula kedah sowan wonten Praja Negari Darawati. Inggih. Sowan kula tebih-tebih saking Kabupaten Wonosari saking negari Ngastina menika namung badhe nyendikani dawuhipun anak Prabu Duryudana. Kapure sowan kula kedah ngebon-bon enjang jejawa sonten. Ngebon-bon enjang jejawa sonten menika tegesipun grimis. Grimis menika lerek ing Rembag badhe pinuju wonten ing ingkang bapa badhe ngemis wonten kersanipun anak Anggir Ndarawati inggih Pak Prabu Sri Bathara Kresna. Samangke kula badhe nyuwun sak biyantu senjata pitulungipun Anggir Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Oh, mesaken kawonten Praja Negari ing Ngastina. Mesaken kawonten kawulanipun wonten Praja Negari ing Gajahhoya. Ugi mesaken dumateng anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jaka Pitana inggih kadang paduka ing Ngastina. Sakmangke sampun kadya kaya wong bingung kenganglengan awit sampun boten mangertosi kedah kados pundi malih anggenipun badhe lumampah gesang wonten ing Madyapada. Awit dipun sababaken negari Ngastina ingkang sampun wonten tigang candra menika Ketaman Pagebluk nggih Ketaman Pagebluk. Pramila sakmangke gandeng anak Prabu Jaka Pitana sampun tetya dawuhipun Bapa Wrembandurna kula suwun sakmangke supados nyuwun senjata pitulung dhateng arsanipun Koko Prabu Ndarawati. Pramila kula kedah wonten kersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang boten wonten sanes wigatos kejawi kula namung badhe nyuwun ngambil wujudipun senjata cakra badhe kula boyong wonten Praja Negari Ngastina kinarya tumbal wadaling Praja Negari Ngastina ing Ketaman Pagebluk nggih. Pramila malih-malih menapa menawi dipun maringaken ingkang bapa ngaturaken panuwun tanpa pindhan wontene boten dipun maringaken kula nyuwun katerangan lan sababipun ingkang gumanthok anak Anggir Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu ngara. Bapa Wremban, kula wonten dawuh. Mboten kateges kula menika badhe awel masraken wujuding senjata cakra wonten ngarsanipun Bapa Wremban Durna ing Sukalima. Inggih. Nanging mugi dados ning kawuningan anggen kula mboten badhe masraken senjata cakra wonten ngarsanipun Yayi Prabu Jaka Pitana menika awit dipun sababaken senjata cakra sakmangke mboten mapan wonten ing pakedungan pusaka negari Ndarawati Bapa Wremban. Lho, lajeng senjata cakra mapan wonten ing pundi? Wonten ing pegadaian menapa pripun? Nuwun sewu lho, menika pusaka kadewatan, menika pusaka Kanalendran, pusaka negari Ndarawati menika dados dayanipun anak Anggir Ndarawati, anak Anggir Sri Bathara Kresna. Menawi ngantos negari Ndarawati koncatan senjata cakra, oh sinten ingkang kapitunan? Nuwun sewu. Senjata cakra mboten mapan wonten ing pagedungan pusaka negari Ndarawati menika mboten kateges linggar, mboten kateges murca saking negari Ndarawati. Nanging sakmangke krana wonten salah setunggaling perkawis ingkang kula mboten keduga kiyat nampi daya saking senjata cakra. Pramila sakmangke senjata cakra kula pasrahaken sawetawis wekdal dhateng ngarsanipun Koko Prabu Baladéwa Mandura. Pramila mesti kemawon Bapa Wrembandurna pirsa wonten mriki lenggah Koko Prabu ing Mandura menika kula dangu rawuhipun kula aturi prapta wonten Praja Negari Ndarawati ingkang baken badhe kula pasrahi wujudipun senjata cakra sawetawis wekdal awit kula mboten kiyat nampi dayaning senjata cakra. Pramila sakmangke menawi Bapa Wrembandurna badhe mbetaken senjata cakra inggih nuwun sewu anggenipun sesambetan pirembagan sanes kok kaliyan ingkang putra Ndarawati nanging kelawan Koko Prabu Baladéwa Mandura Bapa Wremban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang. Susu angin ngenting konem yang kalian kangkong baksi ber. Lole kentha swaru gembol astaka swala samarante.
Sumorante hawela-hawelaga menaga kula goprit gantil buntuting selikur. Nuwun sewu anak Angger Prabu Baladewa. Angger Prabu Baladewa ing Mandura. Bapa Mandura kados pundi? Sajanggenipun maring dawuh dhateng kadang kula punyayi Prabu Sri Bathara Kresna. Tulung ingset lenggah paduka. Abrajeng kelaring ingkang putring Durawat ingkang putring Mandura bapa ban wonten perkawis menapa? Nuwun sewu. Mrika kala wau lereke ngrembak. Ingkang bapa ing Sukalima badhe nyuwun ngambil wujuding senjata cakra dhateng ngersanipun kadang paduka. Ing Darawati nggih menika pun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, lajeng nanging nuwun sewu, miturut pangandikanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna senjata cakra mboten dipun asta dening Angger Prabu Ndarawati. Nanging krana daya pangaribawa ingkang sakmangkineteng owah saking senjata cakra menika tumuli senjata cakra kapasrahaken dhumateng paduka anak Prabu ing Mandura inggih anak Prabu Baladewa. Nuwun sewu. Gandeng lereng ing rembak kula mriku mbetaken senjata cakra. Nggih, nuwun sewu. Kepareng gandeng jenengipun kalian senjata cakra. Nanging nuwun sewu. Midhanget pangandikanipun Bapa Mandura ing Sukalima badhe nyuwun ngampil senjata cakra dhateng ngersanipun ingkang putra ing Mandura. Nuwun sewu. Senjata cakra menika sanes kagunganipun ingkang putra, nanging senjata cakra menika kagunganipun Yayi Prabu Kresna. Lho. Nek ngaten paduka anak Prabu Baladewa mboten nyepeng wujudipun senjata cakra. Lair lan batos babar pisan kula mboten mbeta kula mboten nyepeng wujuding senjata cakra. Lho, lajeng ngendikanipun anak Prabu wau? Piye Yayi? Waduh, modar aku. Walah kobong. Das pundi kok sajak kaya wong bingung. Nuwun sewu. Sak mangke pancen estu. Senjata cakra kula beta, senjata cakra mapan wonten ing kancing gelungipun Kang Putra. Nanging kala wau pangandikanipun kok Yayi Prabu Ndarawati, senjata cakra mboten saged lan mboten kepareng oncat saking astanipun ingkang putra ing Mandura. Menawi mboten pikantuk idi palilah saking Senopati Ndarawati. Pramila nuwun sewu. Gandeng senjata cakra kula beta, senjata cakra kula asta, nanging menawi kula mboten pikantuk idi palilah saking kadang kula Garba Ruci, paripaksa kula mboten saged masrahaken. Purban. Mangkahangra sursumbar mawalindo apa mekoncing kumaludha kuntur katok. Setyaki Begawan Durnawi ngendikane anak Prabu Baladewa kowe dadi panentu yen to sakmengko aku dikeparengake apa ora nyuwun ngambil wujuding senjata cakra. Apa pancen bener? Yen to aku matur senjata cakra ora tak parengake oncat saka astane kok Prabu Baladewa, terus kowe arep apa? Setyaki wonten dawuh. Bapa Weremban Durnawi drajating Brahmana, aja ngawuh gawar ngawur basa tata krama unggah-ungguh. Nurwagi. Pandhita mriku nak wonten Sukalima. Samrika Begawan Durna sowan teng negara Ndarawati, derajatipun sami kaliyan Setyaki. Lho. Banjur piye Setyaki? Apa kowe ngeparengake? Apa kowe maringi dipalilah ngersane anak Prabu Baladewa? Yen to sakmengko aku kudu go iso mbayang wujuding senjata cakra. Begawan Durna. Apa? Yen to aku mbok keparengake maju, nggonku matur aku arep adu arep Dewa. Babakan nggonku bakal nyuwun ngambil wujuding senjata cakra. Yen to aku maringi dipalilah. Nanging dipalilah dudu kok pangestu sartane atur saka lisane Setyaki. Apa munggu Begawan Durna kowe trima? Trima wae. Oh, waton kabeh kuwi mau dadi srana. Senjata cakra iso tak boyong ning Praja Negara Ngastina. Yen ngono tampanono kepelane Setyaki.
edan. Jagat pangestu ngoro wayahu Bathara jagat. Walah iki wong sak pasewakan kok padha nyambung kabeh karepane iki piye? Nuwun sewu Kaka Prabu menapa ugi tanggap dumateng menapa ingkang sak mangke kula aturaken. Tanggap Kresna, tanggap. Aku dong. Aku paham ning ana wong siaran kaya apa kae. Wah, edan. Ning meh wae kobong pun Kakang. Liripun mau nalikanipun Kakang nampa ature Begawan Durna yen to senjata cakra tak gawa. Lho aku ki ora rumangsa nggawa wujude senjata cakra. Lah kok aku kok diarani nggawa wujude senjata cakra. Ning bareng Yayi Prabu ngatungke tangan kejepit mau pun Kakang tumuli tanggap ing sasmita. Inggih Kaka Prabu. Setyaki kene karo Begawan Durna ya kaya lisengit. Bayi. Udawa mau nanti. Mriku Kakang Udawa nembe wara-wara. Bakulan lampu. Patih kok ya gaweane kok serabutan. Wah, edan apa-apa diayahi. Kaka Prabu. Piye? Sareng kula gelar kula gulung lereke ngrembakipun bapa rembantu nanggenipun badhe nyul ngampil senjata cakra mriku namung badhe damel srana ringking para Pandhawa. Lho la iya pun Kakang mangerteni. Inggih. Sebab mesti wae bapa Rembandurna pirsa sartane mangerteni yen to rasane meneh para Pandhawa bakal miwiti sartane bakal nganakake tetane nagung ning Prajanegara Ngamarta. Mula Kurawa padha golek karti sampe kok golek karingjane para Pandhawa. Mula kang saka kuwi sing ati-ati. Sing ati-ati. Aja ngasih ki mengko para sata Kurawa gawe kisruh kahanan Prajanegara Ndrawati. Inggih. Yen mangkono Setyaki lho wonten dawuh. Ndak lilani sak mengko ngepyakno barisaning para wadyabala saka Prajanegara Ndrawati supaya tata gelaring baris ingkang wigati ora ana kejaba amung rondani kanan Prajanegara Ndrawati. Wis taken dawuh. Pringanten samangke badhe wonten lampah ingkang ageng. Mestine mangkono. Yen mangkene kaya wis purna gati ning mananggilan. Kakang Udawa. Selawe. Kakang Patih Udawa. Selawe untuk telu. Rusak iso dijolke. Kakang Patih Udawa. Wonten dawuh. Marata diagi bupano kang padha sibu ingsun kundur kedaton. Ayi, sendika ngestaken dawuh minjang menapa bidalipun. Ora ketang-teni sambung bocah lintang tumili budal dina sak mengko. Nyun pamit madal pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Kakang Patih Udawa. Purna gati ning pananggilan. Arsa sangata kundur ngedaton jeluk saking dampar kecana kinabit gamparan gading. Kadharaken sangjaning Pramban Jadi manggung tanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil upacara Prabon. Kastara tindanya Sang Sri Naranata Sang Prabu Sri Bathara tansah
ngunjuk muji syukur wonten ngarsaning Gusti Kang Arya Luka. Surat Saya
Yo, yo. Waduh. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kompang ngajak ping matus sarening tawang susah angin ngendi gone Kanjeng Rama penemban nyadong dawuh Kanjeng Rama kula sawang saking tapel wates negari Ndarawati teka Kanjeng Rama penemban Durna kadya dawah kalenggak menika wonten perkawis napa wonten perkawis apa matamu kuwi ra wah wis ngerti wong tua gedabikan goleki pernahe ora ketemu kudune sing tak waca ki notasi budal lan notasi tambal ban tudang kluntung Paduka menika kenging napa? Mbah, mangkel aku. Mangkel kalian sinten? Mangkel karo kendhanganku dhewe. Mboten sisadipun mangkeli nyatanipun sedaya sampun sami trima, sampun sami nampi dumateng awutanipun Rama Penemban. Ya Ben. Nyadong dawuh. Menungso ora tatanan satama. Wonten dawuh. Kowe mestine minangka kowe iki minangka atmajaku, kowe minangka anakku, kowe iki putra Sokalima. Putra ya atmajaning Sang Tapa Begawan Durna. SN. Ya iki. Kowe ngerti bapakmu diajar dipulosor karo Setyaki, kudune kowe ngewangi. Oh, parat menungso ora tatanan. Kula piyambak sejatosipun ugi nyumurupi namung Setyaki wonten pundi sak menika mapanipun kula mboten mangertosi. Goleki rumangsane. Sageleme dhewe ora. Lho. Ana dongeng ente su si temunggal patenana temunggal apa dosane ngungguli cengengesan klecam-klecem
karo mlintir brengos. Kurawa kuwi nek niate wis elek. Tempe burine ya bakal elek. Lho. Kowe iso muni ngucap kang kaya mangkono. Dasarmu apa? Begawan Ndoro anggone Prapta ning Prajanegara Ndorowati. Nggunake pawadan negara Ngastina Taman Pagebluk kuwi janjane rak mung dobos. Kuwi janjane rak mung ngapusi, ya ora. Lho. Ora kok teges ngapusi, mergo pancen negara Ngastina iki ke Taman Pagebluk. Aku iso ngarani. Aku iso mastani yen to negara Ngastina ke Taman Pagebluk yen to aku nyumurupi kanthi permono jati. Kanthi mripatku dhewe yen to negara Ngastina pancen Taman Pagebluk. Nanging yen to mung miturut ature bapakmu sing ora iso diugemi. Ora-orane wong Ndorowati. Aja kok Koko Prabu nadyan Setyaki ora bakal percaya karo ature bapakmu. Parat. Yo. Perkara Rama Penemban Durna ngapusi apa karo Ratu Ndorowati sing aran Pak Prabu Kresna. Dudu perkaraku. Ning perkarane Aswatama karo Setyaki ning kene. Mergo kowe wis wani mulasara, kowe gawe babak kulite. Wong atuwaku ya bapa Penemban Durna. Mula cilik aku ora nrimake gedhe aku kudu mbelani kelawan wong tuaku. Mula kaki maju. Ora minggat saka parepanku ora senteng ndasmu. Wah, glithuk ndasmu. Goncang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang ing alis. Lir kencang ing alis risang mawa gandrung. Hai. Ora-orane Setyaki wedi karo anak jaran matamu. Yo, ora minggat saka marwet candhak siramu cemplungke pulsek gondang mati dene aku kowe. Oh. Awas kowe. Oh. Ah. Hit. Ah. Oh. Jaluk amuk kaya ngene parat. Ah. Aku sabar to. Oh. Hit. Hut hut. Ah, hut. Hak. Mati kok. Udah. Ah. Hit hit. Ha ha. Hit.
Wah. Asik. Ha. Wah. Oh, parat. Oh. Atos kowe. Dudu menungso kowe. Ah. Hit. Oh. Hit. Oh. Hit. Ayo. Oh. Hit. Betul. Ini. Oh. Biar kowe. Awas, sok minggat lho. Hei. Wah. Wah. Loh. Ah. Lho, atos tenan iki. Menungso kaya wesi. Hit. Hit. Aduh. Oh. Ah. Hei. Lo di kowe. Oh. Hit. Oh. Hit. Oh. Oh. Ah. Kelingan ora? Pangane kewirangan kok. Yo. Asik. Hit. Hit. Ya. Oh. Hot. Oh. Ah. Hit. Ah. Oh. Wah, bajirit. Giadamu luwih dawa bang-bangane trekku. Oh, iti. Hi, hu. Oh, ah. Oh.
Oh. Mati. Hut. Oh, ah. Hi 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 hi. Yo ah. Weh. Delah. Paman. Apa rataning dadalan ning dalan akawa ati ati keneng apa mati tikane kaya soto cocok prating kikir sukmanyo ilang para kanyo terus lindeng Kurawa berguguk ngutha waton ora gelem mundur style iki ora kena apa kelakon bakal ana perang gedhe ana praja negara Ndrawati yen pancen kudu kaya mangkono tak antepi tak lakoni bakune kowe kudu bisa njaluk pangapura lan Kurawa kudu bisa gawe Setyaki utamane Ratu Ndrawati sing jeneng Prabu Sri Bathara Kresna sujud ning ngarepane Gandruna. Parat Surtayuda sajak kowe arep wani. Yo. Kene iki dudu negaramu, kene iki dudu papan dunungmu, kene dudu dangkamu. Negara Ndrawati arep ngujak-jakan Setyaki sing ora nrimake yo. Neng kene diteter jiwaning Kasenopaten yo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Setyaki Derajat apa kowe? Oh!
Askoe. Hut. Ah. Duh. Candhake. Wah. Has. Candhak tanganmu triajat apa kowe? Haha. Yo. Has. Sok minggat iya. Hei. Oh. Dah. Mas. Hai. Jiret sikilmu kowe. Pecah dasmu. Cadyak kowe. Yo. Ah. Weh. Hut. Ha. Yo. Hit. Jomigat kowe. Oh, Etian. No. Wah. Hut. Oh. Oh, kowe arep malah gendiran nyok. Oh. Loh. Wah. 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 Wah.
Madya. Hop. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Aja mati tenan iki. Nuwun sewu anak Prabu. Nuwun sewu anak Prabu. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Mboten kateges kula ajeng Wisra negari Indrawati niku mboten kateges kula ajeng Wisra negari Indrawati niku. Mandeg. Mandeg riyen. Nggih. Ampun. Ampun. Ampun, ampun. Madhep mriki. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Ampun, ampun, ampun dicabut. Niki jenggot leh kula ngingu 3 sasi. Lega. Nggih. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Ha iki wong tuwa bocah semene teneh ngentek kempengan. Sampeyan ngrumangsani wong tuwa kudune sampeyan di murid. Sampeyan duwe sesa sing aran Kurawa kudune sampeyan iso ngandani sing becik-becik. Sampeyan mriko derajating pendhita. Sampeyan mriko derajating brahmana aja sageleme dhewe. Nggih, nggih. Senajan to sampeyan mriko tinemu pepunden kula, tinemu pundhanipun Yayi Kresna. Ning sampeyan tekan negara Ndrawati, dudu teng negara Ngastina. Ora sageleme dhewe. Nggih, nggih, nggih. Pendhita nek rupane kaya Walid. Bocah sembetengan. Oh, Ngapunten. Ngapunten. Kondur. Nggih. Kondur. Nggih. Tesih kenging kula pringgake becik sampeyan kondur. Mumpung Baladewa dereng ngamuk, mumpung kula dereng nesu. Nggih. Kula menika kalian panjenengan menika kula tasih ngabekti jalaran panjenengan menika ugi gurunipun Baladewa. Nggih. Nenek sampean tekan kene mau gawe kisra nuwun sewu Baladewa wis ana Mangapura. Olah. Mboten sumbut kalian le bengok-bengok.